tidak perlu nampi tokoh wayang saking tuan rumah Bopo Vinayanto Esos kalian Ibu Tutut Wimasti. Ingsun murmangsa gumun marang sira kuluk ing atase wis sawetara suwe anggonira swita kelawan pun bapa lan kawruh apa wae uga wis tak paringke marang sira kuluk ewadene tak pirsani teka isih katon jenak ngadhep ana ngarsaning pun bapa kuwi apa meneh kang bakal sira karepake nggir Narayana inggih kaluhuran Sabda Paduka sanget dipenemban kula sampun ngurmaosi sampun kathah peparing piwucal Paduka penemban ingkang kula tampi ewa semanten kula tasih jenak ngadhep wonten ngarsa Paduka penemban inggih kula anggadhahi sumpah penemban apa kang dadi sumpahmu ya nggih kenging kula ibarataken tiyang upaya maduning tawon nadyan kula sampun saged ngraosaken legining ngadur namung dereng lega manah kula menawi dereng saged nguntal saglodhokipun penemban iya jagat dewa Bathara syukur bagus kene jumurung dene sira darbi patembaya kang kaya mengkono nggih ingsun percaya saugerana murid mongko duwe tekad kaya sira Narayana yekti bakal tetekan apa kang dinayuh siswa mau nggih sabab ya kanthi sumpah kang mengkono mau utawa niat ingkang mengkono mau ateges ing kono wis teteken-tekun pangudine karaben tekan sediane ora liwat ingsun namung paring pangestu marang apa kang dadi lekas punggir Narayana lan iki mumpung ana wektu kang prayoga setitik pun bapa bakal mitungkas parang sira kuluk Narayana mun inggih penemban
Peparenga paring dawuh kula sampun samakta nampi dawuh paduka penemban mangke minggir sira Narayana urip ana ing alam padang iki aja nganti ninggalake marang Serawung 5 perkara. Serawung 5 perkara. 1 Serawung tumraping panembah. Kaping pindho Serawung tumraping negara. Katelune Serawung tumraping bebrayan. Kaping 4 Serawung tumraping alam. Dene kang wekasan ya kuwi Serawung tumraping kapribaden. Iku kuluk ingkang wajib sira tindakake saben dinane. Oh inggih. Kados pundi babaripun tembung kala wau penemban mangkene. Serawung tumraping panembah kudu ngurmangsani menawa sira urip ana sing nitahake. Ingkang mengkono sira aja pisan-pisan lali marang kang nitahake dene elingmu marang pangeran. Ya kanthi manembah ing ngersani Gusti manut marang satataning agama kang sira rasuk. Tindakno sekabeh ngapa kang dadi gawe sing kirana marang sekabeh kang dadi larangane. Uga sira ngurmatana marang wong liya ingkang uga manembah marang Gusti kanthi metu marganing agama sing beda-beda. Suruh monggir wong manembah marang Gusti kuwi kena tak ibaratake kaya wong lelungan ana sawening kutha ingkang tinuju. Nadyan beda-beda dalane nanging siji kang kaesti manembah marang Gusti kang nyipta jagat. Mula kang mangkono kabeh kudu ngudi lan budidaya rukune wong-wong kang padha manembah marang Gusti kang nyipta jagat Narayana. Pundi ingkang kaping pindho Serawung tumraping negara. Surasane sira kudu ngurmangsani menawa uripmu kuwi ana sajroning negara. Ing mangka negara kuwi duwe aturan lan sing jeneng tatanan utawa pernatan kuwi ora sanak ora nyadang. Sapa ingkang luput kudu nampa pidana. Dene sapa kang labuh kudu nampa ganjaran. Mula sira wajib nyengkuyung mungguh apa kang dadi gegayuhan negara lan bebrayane ya nggih. Ora ketang klungsu-klungsu yen sira melu budidaya bisane tumuli wujud gegayuhan mau nggih Narayana. Banjur ingkang kaping 3 Serawung tumraping bebrayan. Sira urip ana praja kuwi ora dhewe, ora ijen ning bebarengan karo bebrayan agung ing mangka negaramu iki dumadi saka pirang-pirang ewu pulo, pirang-pirang suku, pirang-pirang adat lan budayane. Kang mangkono wis wajibe yen to sira tansah budidaya ngundhake ngreh kerukunaning bebrayan agung iki nggih. Sabab pangrasanipun kaki ing donya gaman kang ampuh kuwi mung kerukunan kok Narayana. Yen wis gelem rukun aja bedak-bedake kuwi sukune apa, agamane apa, klambine apa, budayane kepiye, lan kuwi wonge sapa, ora perlu dibedakake. Sabab nadyan beda suku, beda agama, beda busana, beda adat lan budaya, kabeh isih nunggal bangsa, nunggal basa, lan nunggal negara. Dene ing wekasan kaping 4 Serawung tumraping alam. Narayana sira kudu ngurmangsani menawa uripmu kuwi kejaba saka peparingi Gusti ning uga awit saka dayaning alam. Katitik manganmu saka peparingi bumi, panasmu saka dayaning geni, segermu saka dayaning banyu, lan uripmu saka dayaning angin utawa hawa. Kang mangkono sira aja pisan-pisan ngrusak marang isen-isen alam Narayana. Kepara sira wajib rumeksa marang lestarining alam kang ya nggih Narayana. Oh inggih, ngesake dawuh, Praban. Lan uga Serawung tumraping kapribaden kudu tok tengenake. Sira Narayana kudu weguh kapribadenmu jejeg adeg-adegmu aja luntur, jiwamu kowe dadi wong nuswantara. Lamun sira bisa mengkono, sira ora bakal kagiwang marang panikating liyan lan sira ora bakal mentala adol negara marang bangsamu Narayana.
Kuning nggih Panembahan. Samendang boten karempit dawuh saking Paduka Sangadi Panembahan. Kang mangkono Narayana wis titiwancipun Bapa bakal nglumintirake wujuding sifat kandel kanggo sira Narayana. Ya kuwi sepisan sinebut Kembang Wijaya Kusuma. Kuwi daya katiasane bisa nguripake marang wong kang mati lan durung titiwancine, lan uga bisa maloyake wong kang nandhang Papa Cintraka. Lan uga sira bakal ulun paringi pusaka Cakra Baskara. Cakra Baskara kuwi minangka kanggo sarana manggurah Satru Murka nggih. Kang mangkono Kembang Wijaya Kusuma bakal tak paringake minangka dadi sundukmu Narayana. Lan uga Cakra Baskara bakal tak paringake ana jroning dadamu, sak jroning kulit, sak jabaning daging. Kang mangkono Narayana, para dikepara ngarsa lungguhmu. Pun Bapa Tumuli bakal maringake kembangan Cakra Baskara. Nggih Panembahan. Lirigin sanging sang awet gandrung sanget ngaturaken dening manuwun Panembahan dene sampun kula tampi wujudipun Sekar Wijaya Kusuma tuwin Cakra Baskara Panembahan. Iya. Namung nyuwun pangapunten. Ketingalipun kok taksih setunggal piyambel Paduka ingin dipun paringaken dhateng putra Narayana. Menika badhe kangge sinten Panembahan? Oh iya, Narayana. Pancen isih siji. Aji-aji ingin durung tak paringake marang sira Narayana. Ya kuwi jenenge Aji Naragopa. Aji Naragopa wujude buta bajang, cacah sayita somah, lan uga panah Kyai Kesawa. Lan munta sira wis ngatek Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa. Ing kono sira Narayana bisa trini krama wujud raseksa gedhe pinggir dhewe nggih. Nggih. Menawi dipun kewarangaken Aji Naragopa badhe kula suwun Panembahan. Iya. Apa sira gelem nebus sing dadi abon-abone Aji Naragopa? Oh nggih. Nadyan awrat dikados menapa badhe kula sagahi sira sipating satriya yen wis saguh ora kena indra. Inggih badhe kula sagahi tok sagui. Oh nggih kula sagahi. Iya. Yen sira bakal njaluk Aji Naragopa lan panah Kyai Kesawa, abon-abone sira Narayana kudu bisa ngungkapake pun bapa murid marang kasedan jati. Wah, Panembahan. Panembahan. Nyuwun pangapunten menawi kula kedah nglantaraken sedulur Paduka kula boten sagah Panembahan. Kepara kula wurungaken mawon ing dados niat kula mau. Narayana sing jeneng satriya kuwi latri lan pakarti kudu nyawiji.
lamun to sira wis ngatur saguh lah kok banjur sira bali tegese kaya idu tok dilat meneh yen kuwi dikulinake nganti besok ora bakal bisa ilang Narayana mula gandeng wis kaweca utawa sira ngucap janji kudu tok lakoni ngerteno Narayana sira ora bakal dosa kelawan pun bapa awit iki sing dadi penyuwuning pun bapa Narayana oh nggih kang mangkono Narayana para sira enggal samata tumuli Adinara Bupa ya kuwi panah Kyai Kesawa bakal tak paringake mapan minangka dadi cecumbuking rambutmu Narayana lan uga Adinara Bupa wujud buta bajang cacah sayuta somah karepe manunggal marang ragamu Narayana nggih mara mingna ciptamu pun bapa bareng ngluwitirake Adinara Bupa Narayana sawise sira tampa Narayana kewajibanmu aja nganti lirwa sira nguntake marang sedanipun bapa oh nggih kula kedados dos pundi bapa carane ningna ciptamu pun bapa untakno nganggo geni panasing ati lamun to bisa lulus ing kono dadi sarana pun bapa munggah marang kasuwargan Narayana tansah marang sukma dinokna ya winaya wingasapi sini pentalenging kalbu pambukaning warana paran saking liat layak wingaluya apa kaya mengkono sigra sang Narayana sedatep saluku tunggal nutupi baban Basana sajuga kang sinidikara nggih samudra geni panasing ati saking suruning pangesti saking pojok ing mripat bekurut kang dahana mung sakonan gedene nanging dupi dahana kang arutan kasiniring maruta saya ageng urupe kang dahana tengah ngobar marang sang Padmanaba urupe geni awarna kadipluwung kuwawa nutamaken sedane sang Padmanaba kelabet pandhita kang wis katarima sugeng ora mokal sedane Begawan Padmanaba moksa sakragane Dewa Bathara semene abote pitukon nggonku ngudi marang Adinara Bupa inggih penemban saged-saged kula sampun mituruti menawi dados panggon maduka penemban lega rasane nganti kudene Narayana wis entuk ngelmu kang tak upadi wujuding pusaka siji kembang Wijaya Pusaka Wara Cakra Baswara lan Adinara Bupa ya iki Narayana siswa Begawan Padmanaba sing tuwa dhewe lho monggo dhisik
bareng krungu kandhangku sing kaya mengkono Narayana. Nggih, Narayana. Sira kuwi dudu sesamaku sing tuwa dhewe. Sadurunge Narayana wis ana ingkang meguru kelawan pun bapa, ya kuwi panengah Pandhawa Permadi. Kuwi sesamaku sing tuwa dhewe. Mula Narayana eling-elingen kang dadi gawingipun bapa. Sira Narayana ora kena pisah kelawan Permadi. Lamun sira kepengin gayuh kamulyan, bakal mulya uripmu lamun gandeng tangan kelawan Raden Permadi. Semono kosok baline Raden Permadi bakal nemu mulya lamun tok gegandengan tangan kelawan sira Narayana. Sampun kula tampi dawuh paduka pumantar wangsit ing during wonten ing kalingan. Inggih, badhe klestaken dawuh paduka Bapak Remban.
buka salku masih belahan Sirna kang memawa kahanane jagat tentrem lamun kita hengesti marang uluring budaya sarana medhar uluring budaya inggih kulwiting kagunan ina kang sinebat Ringgit Purwa ugi sinebat wayang lebet mengko piwulang Ringgit Purwa sinanggi dadi tuladha gumelar timbangi nusa kondur basang angin ditolamun sinurasa wah yono yen to sing awan kanthi sukani permono layar pinenteng gatan tawang nirat bolan awang-awang gedebok kae sing nangka bumi blincok kasekon saking surya candra marang kartika pamayan badya titahe kang kawasa sing widu pamayan kang meneng murba kayon kadulu lambangi tawana sirpin sasmita gumantin moksa Dua kepak kepinjanipun gending kelawan tembang Rinoso dadi lambanging swasana bungah kelawan susah Nah, harta ingkang ngawurian anenggih binungka cariyos piranganing marwa ingkang kapiji saking Serat Mahabharata punika gumelaring nagari Nandura mila sinebat Nandura nenggih mangkuwardi negari kinepung samudra labet ngapaning nadyaning pulo negari Nandura ingkang dumadi saking nusa-nusa Bandaran
yen Cilondra pesasat pati sormi datang kantun bilah sungapaning kaya benawi kuwen harga kanggange kosok nepung wono dri dengaris sekarang kitri nagari Mandura pantes nebak para Sundari kang merdine bumi pinilih Wanantara teking Jaladri Hanggung tumeksa dadi pesaban pangupa huga among tani tekan kadri tansah lumadi nggenya makarti kanthi tekun Bangolasiti temah katekaning Mengkaesti lumbung kari tansah cinandhi dadi raja sanegari cekap ing ayun porah ningguri para pangisaya mina sariga pider samudra nitih palwa kanthi andindung jala yayah Mas Kintar lamaing punang palwa para taruna manunggal sedya purita marang Sang Waradwija aglaring kawiyatan tengah dadya janma ingkang sujana bari sada Raden tenging disa winangka dadya sarana musadani pangandhang ruga marga-marga pinapararata bari wisma engga gapura kulines banon 15 lari sindura para kuning warga dados teken salasih minangka rigen tan wonten gendak sekara bebrayan sae papraya uluring asma kinarya japa anggayuh uluring bangsa mila kantos negari Mandura wis kebak ngancik ing jaman Swarna Dipa wenang dene Catna jejuluke Sanata ing asta Sangsa Agung Sanata jejuluk Prabu Baladewa ya jejuluk Prabu Balarama ya Halayuda Arsana Jaladara Kusumawalita Karsana mila jejuluk Prabu Baladewa Mangkuwardi wenang ageng makutha kadiwaten ngabot Kusubada dadi dalaning dewa awit Kusubada mejahi saturune kayiwangan inggih ing nagari Ngrengga bumi jejuluk Prabu Naga Prasata inggih jejuluk Prabu Balarama Mangkuwardi dadi mustikane prajurit ya Sang Prabu Halayuda kalebet puspondang kaunang-unang Narendra ingkang sutek nganggo tantang inggih Sang Prabu Katrasana awit rumiyin dadi sekaring para taruna ing Widara Kandhang ya Sang Wasi Jaladara minangka dadi pepenget Narendra ingkang duwe datang duwe rasa kesel kelawan luka ya Sang Prabu Kusumawalita awit dadi mustikane para nata ya Sang Prabu Karsana Mangkuwardi ingkang kinasakaken pengin damel pemanggang nyata Prabu Baladewa Atma Jendra Mandura mijil pembarep putranira Sang Prabu Basudewa monggo kaya mangkono nuju alir pati ngaring mangsa kaguna Sang Atomya Siniwaka lenggah ing Dangkarajan masih semetor nagari 15 kang sekarang lanjut Silebaran Boraksari Dinandawida Desa Jebakasturi satemah Pungas Gandhanira nganti pateng Pangurakan Jawi miyos Sang Bunaka kaya korban seki manggung ketanggung yada pawongan kang sami ngampil upacara nata arupi banyak dalang sawunggaling hardawalika kacumas dipangga kang sarwa kencana temah sirna kamanung sanira tan mantra-mantra nata Mandura Prabu Baladewa pesasat Bathara Brahma ngejawantah kaya Porapsari Bramber hamlabar kang sami srewa wiwit saking Paningrat dumugi Mori Brajanala kebegamadya kang sakwanggantung seba ing Batira Ngayun ketingal rontek lan dwaja kahane Danung Cilondra pindha jalagya katempuh maruta swasana rep sing temanem tan ana swara kang nyabawa angkung kadyarsa swara dawing kusara kahiring bisali
kang lanjut ngarti kanthi sareng lan kanthi sareng tunggal ganggel suwanten Yaraga sumawur ojaing kutila kelangan apa ingkang den piora di dalem kinasih napa Kyai Kutila Reksa saya hamawai asring nang lan angging kemarang abiyantara ing ngarsa napa lah menika apa pepatih kekasih Raden Patih Sara Praguta Prangka ingkang kalabut sumeh dasar pinter ngomong ngaku sak kawulane ora kok kalkinasih marang sang napa kasambeting muntat ketingal kasidaning Patih dan Suraprabawa ing jawi begambar sang Yoha ngantri Bupati Jayeng Tantomo Hambaludak nganti handoyong-doyong kepancak sujining lakon sampun dang dilenggah siniwaka panggene derek kapiarsa dadi panggilan napa Pandura Prabu Baladewa mangkono aturing Patih Praguta pecah parang suwikan swasana
abdi Sutama Gusti sasongko kasongan surya Karena niro mangapus puspito yang salam semua
Mangko Prabu to, kula wonten pangendi ngadawu. Pancen kowe patih sing tak tresnani ya jalaran saka tanggaping Wadana tumrap marang anganing Baladewa. Kemarin kula ngaturaken menuwun dene kula ngajek dhateng sesamining ngabdi ya. Nadyan kala-kala aku iki sok kepengin nesu karo dapurmu ning gandeng kowe wis ngetokke sregepmu. Tapi durung titi wancine pasiban wis sibuk. Kowe kok tandani kowe patih sing ngerti karo gaweanmu Prabu. Wih. Matur nuwun sinuwun. Detaipun kula menika ngestu padha karo Paduka sinuwun ngantos kumoan iku molancang sowan saderengipun pasiban dipun wiwiti ya ora dadi apa. Diajeki dikerepi sing kaya mengkono kuwi kabeh kanggo nebus peluputanmu karo kanca-kancamu wingi-wingi kuwi. Prabu to, kula wonten dawuh. Siang Bantara ratri kang tak penggalih ora ana liya mung kejaba kadangku ya Gusti Narayana. Raden Narayana kados pundi sinuwun? Lah ya kuwi lho. Wah. Narayana ki rumangsane apa isih Jaka kok piye jane? Yen tak pikir dheweke kok ora duwe rasa welas karo bojone Kyai Jembawati. Lan aneh sing padha ora ngerti dikira aku iki sedulur tuwa sing ora bisa ngandani sedulur nom Prabu. Apa kira-kira Narayana kuwi meri karo Baladewa? Saksurute Kanjeng Rama Prabu Basudewa ingsun ingkang pinilih minangka dadi Narendra Mandura. Mbacutake Kanjeng Rama Basudewa. Prabu kula wonten dawuh. Baladewa kuwi dadi ratu ora merga saka kekarepanku dhewe. Siji, awit saka dadi aturaning keraton. Lamun wong tuwa lanang wis murut kasedan jati, putra lanang sing metu pembarep ya kuwi sing bakal dumanti panggane Kanjeng Rama Basudewa. Kaping pindho awake para kawula Mandura jare Baladewa kuwi wis akeh labuh-labuh tumrap negara Mandura. Kaping telune aku kuwi dipilih para kawula lumantar wakil-wakile dadi aku dadi ratu ki ora saka karepku dhewe. Apa kira-kira Narayana meri ngono apa piye? Dheweke sing ora dipilih dadi ratu terus lunga sing tanpa pamit tanpa wangenan. Monggo jare wis tak paringi bumi Banjar Patoman lho. Kurang apa aku mikir karo sedulurku Prabu. Wah. Prabu. Aku yang mikir sedulurku Kyai Narayana nganti ngelangut tebaning pikirku. Mongko wis duwe bojo Kyai Jembawati. Kaya ngono kok ya mung ditinggal klincur bae. Apa ora krasa yen sing ning omah wis ana sing ngenteni? Lho, upama meri lah kok yo biyen-biyen kandha karo aku. Upama Kyai Narayana pengen dadi ratu, aku iki pasrah marang Kyai Narayana. Baladewa ora dadi ratu ora apa-apa. Waton sedulur-sedulur iki padha rukun lahir batin ora butuh. Piye Prabu? Aku kok malah bingung gagas Kyai Narayana. Nuwun sewu keparing kula supaya waktu sedulur. Ya, aku sewu padiagun pangatsami. Saking kemanggih kula estunipun Raden Narayana menika boten kagungan raos meri dhateng palenggan Paduka ingkang sinuwun. Lho, kowe kok muni kaya ngono kuwi dasarmu apa? Kula ngertos wiwit tasih enem ngantos dumugi Paduka dewasa. Paduka sinuwun Raden Narayana dalah Raden Ayiwara Sumbadara menika dipun bulawentah kaliyan Bibi Sagopi kaliyan Paman Antiyabupa wonten Widara Kandhang. Kalih mekaten Paduka sakadang sampun ngaosaken
rekasane wong urip ana ing Karang Pradisan. Nadyan Taman Sagopa menika namung sak drajating tiyang angin lembu nanging nyatanipun pinter nggulawentah dhateng lari. Buktinipun sareng sampun sami dewasa sedaya dados prayagung luhur kepara kengahi Raden Narayana sugengipun boten namung mikiraken pribadinipun piyambak. Raden Narayana tansah budidaya dhateng tindaking panggesananing para kawula Mandura kadosta paring sandang tiyang kawut dan paring buga tiyang keluwen, paring kudun tiyang kepanasan, paring payung tiyang kejawan, paring teken tiyang kelunyon saha paring pepadang dhateng tiyang ingkang nandhang wonten ugi boten enten dangun papan pangibadah. Gusti kula Raden Narayana menika dipun alem inggih boten bungai, dipun elek-elek inggih ketingal sabaripun. Lekas pekaten kula wau mertelaken bilih Kang Rai namung mligi sabyatu dhateng Paduka Sinuhing Mandura. Hebatipun malih ingkang Rai menika boten nate ngetok-ngetoke gupes seduluring ratu. Nadyan boten ketingal gendhong kumalungkung, boten nate ngurusui menapa-menapa dhateng Paduka Sinuhun sedaya pentas piyambak. Dasaripun Kang Rai Narayana menika seneng nguwongke wong. Lah mila boten bokal kathah tiyang nyesani mestani bilih Kang Rai Narayana satunggaling prayagung ingkang sugih tanpa bondo, mlurut tanpa bala, menang dhateng ngasorake. Inggil boten ngumpuli, andhap inggih boten kumpulan. Sedaya kala wau labet anggenipun tansah jagi kawibawan asma Paduka Sinuhun. Malah Kang Rai nate raosan kalih kula. Lho. Kyai Narayana kawurasan apa karo kowe? Kok sajake kok templek karo kowe Bragata? Iki. Sajake kok akrab karo kowe Narayana kuwi. Persasat keluaripun Kang Rai Narayana kula ngertos sedaya. Koso langsuripun wadi kula nggih dipun cepeng Kang Rai Narayana. Menawi Pangeran Nijabahi upami sinung derajat dados ratu kacarios badhe kados kamukten piyambak. Mboten badhe ngajeng-ajeng tilaranipun tiyang sepuh mekaten raosanipun sinuhun. Wah, ya. Yen pancen Narayana bener kandhane kaya ngono kuwi muga Gusti ngudhaneni idam-idaman Kyai Narayana. Ya mung kudu eling Prabuta. Ana pepeling saka para luhur ingkang suasane sing jejeg durung mesti bener, sing bener durung mesti becik, sing becik durung mesti disenengi wong akeh. Lakar donya menika tetimbanganipun namung wonten kalih, ala becik bunga susah padha peteng, seneng kali boten seneng niku tetimbanganipun sinuhun. Ya, nang kula Prabuta, yen nganti pletek ing srengenge dina sesuk-esuk Gusti Narayana durung bali, ingsun dhewe sing bakal goleki Kyai Narayana Prabuta. Lagi sowan sabtu bareng sunewa kagaring pasewakan katasan yuwana kok wonten pira-pira padaking ranti lamun ya pangene kalah kelawan kabungkap mereka kunang seorang dengan makan
gelek-gelek. Mengko Kangger Baladewa. Aja ngandhet kula ning Wedang Pandhawa Mandura kene Baladewa. Kuli Pungulun. Sarawuh paduka kula ngaturaken sembah sungkem hinunjuk ana sandhap padha paduka Pungulun. Oh, iya Ger Karsana. Wis ulun tampa sembah kita marang Jenulun pengestulun tumrapun marang jeneng kita Karsana. Kuli sangarangipun kula mundi Pungulun. Kenging kula wastani paduka kula ngrawuh wonten mendhapi Mandura kados dene kula pepasing warastra saking kendhenge lakat. Daya-daya kawayahpun Baladewa sumadyo dawuh Pungulun. Wonten wigatos saking pundi dene paduka Pungulun sangka pengarep Bajra kawuh wonten pendhapi Mandura Pungulun. Oh, ya Nger Baladewa. Mula-mula nganti teka ning negara Mandura iki jalaran ulun ngupadi kadang kita Narayana Nger Baladewa. Lho. Ngupadi kadang kita Narayana. Ya. Ulun medhak saka Suralaya jujug ana Banjar Katonan. Narayana ora ana. Ulun mau ketemu bojone sing nomor 2. Lagi niru jarik. Iya. Sajane arep mangkat tanggapan Narayana. Mula banjur ulun nyuwun katerangan namun to. Dina iki apa bener Narayana mantan ana negara Mandura Nger Baladewa. Waduh Pungulun nyuwun pangapunten. Sejatosipun boten benten kaliyan paduka Pungulun. Kula piyambak ugi nembe ngupadi wonten pundi pakanipun kadangku Yayi Narayana Pungulun. Oh, ora ning kene ta? Boten. Nah, mangane nek ngomong mangane istri sing Nger. Iya. Namun nyatanya boten dumugi mriki. Wis iki nyalamat iki. Kaya lak melincur bae. Mangger iki Pungulun. Ana apa Baladewa? Paduka kok sanget-sanget ngupadi kadang kula Narayana menika kadawan menapa? Mengko Kangger Kakrasana. Mula jeneng ulun ngupadi kadang kita Narayana jalaran autus saya ditamesti guru. Ulun Bathara Guru paring gawongan jeneng ulun kene ngupadi jagoning dewa. Ngertenono? Lamun ta wektu dina iki Kayuwangan Suralaya kunggan mungsuh saka negara Dwaraka Kalestri. Ya kuwi Prabu Yudhakala Kresna lan patihe Kudakala Kresna. Dheweke bakal nglamar Bathari Supraba lan uga bakal njaluk Kayuwangan Suralaya. Mula dawuh saka Adi Guru Inan goleke jago satriya pinandhita ora ana iki kejaba kadang kita Narayana. Waduh Pungulun menawi kawontenanipun Kayuwangan Suralaya kados mekaten gandeng adi kula Narayana dereng inanggih menawi kula ingkang makili kados pundi. Iki perang lho, iki perang. Apa jeneng kita ora bakal kabotan. Pungulun kula ngurmaosi Kakrasana pikantuk nami Baladewa ugi saking para Jawata. Ila Pungulun menawi wonten kepareng paduka Baladewa sagah remuk kinarep sawuh putung kinarep bebalang. Kula badhe ketingal labur-labur kula dhateng para Jawata menika minangka dados tandha setya bekti kula kaliyan para dewa Pungulun. Kula ing griya mangku mangun kanggo anggen lelena tanpa kanen ya tanpa lusa kanggo sang diahumo mangkala sang tata mudha wis ngalem ngerepo iya Nger Balarama gandeng Narayana durung ketemu jeneng kita Baladewa sing bakal makili. Kula minangka dadi wakiline Adi Guru nampa kang dadi panjuwun kita Baladewa makili kang kita Narayana. Waduh Guru lega asing anak kula dene sampun katampi panyuwun kula
anggen kula makiri kata-kata kula Yai Marayana. Ya, ana kono Baladewa gandeng wis ana sagwan kita. Maringga wujudna sagwan kita ngundurake mungsuh. Ing padha kancak baris ngorban kemanasan. Dinten mriku kula tumrap katakan Wadyabala saking Mandura. Umure badhe kula kani ngunduraken Narendra Yaksa ingkang arsa bedah kayangan Suralaya. Kula dhisiki aku. Muga-muga lanang jere kita Baladewa sebab kula iki Anong suni ngomong sing Nggone Baladewa ngatonake setya bakti maring para Jawata. Kang mengkono Pak Buta, kaya kang wis kok sumurpi dhewe. Ingsun nedya dadi jagoning dewa. Piliyana Wadyabala Mandura sing betamlek, piliyana Wadyabala Mandura sing gamben-gamben aja ngisini-sini. Akune ayo padha ngatonake setya bakti tuman maring para Jawata. Katur sedaya saking dawuh sinuwun. Prabowo, untuk ngendika dawuh sinuwun. Sira kang pinter ngatur gelaring baris. Goningsun bakal ngadepi mungsuh. Iki mengko nganggo gelar baris apa? Mawi paduka garantur kula mawi gelar baris Wiradhanata kemawon. Wiradhanata? Nggih. Menika gampil dukangipun. Oh iya. Kaeling-eling. Ora ngono mung loro, boten. Ya, kang mangkono ganis padha sanate ganti sawit iki. Bubarno kabeh kang padha gantos sibuk. Ingsun nedya minangka dadi jagoning dewa. Tak jaluk kabeh wae padha meksa marang kuncaraning Praja Mandura. Wih, sriko. Thank you.